nuwun. Nek suwung iki. Lanjut. Kula nuwun monggo niku sinten kula sinten kula nuwun mbok simpan yamin apa wis ngelumpuk paling wis ngenteni si ae mulai ronda umume wong jaga iki jam 09.00 lu tak lungguh kene sik tak ngeslot dhisik meneng kalah apa jare wis ket mang dinten-ten skater kantuk entuk ya apa iki wis gak poa wis gak lido wis kalah wis rungkat tak kapok wis tek piro mang aduh wis kali tok kalah apa ae rame ae wis kan jaga ngegame tok wae jaga kok ngegame tok ae apa sih yang ngaku lu sik ngegame dulu bareng wong-wong lu gurung teko wong ronda jam 10 iya meneh wayahe bayar mekar aja lali aja ngegame ae iya iki lho sik dilu aja ngono jawab ya iya sayang ngono lho maksudku iya sayang tenang ae ya wis talah tegupung meneh lho sian dusakno meneh iso bayar wis mari ngene aja cerewet-cerewet dadi wong wedok iku ya wingi ditinggal ngopi turu ning warung kopi saiki ditinggal Joko turu neng pos. Iya, ya pemane aku nek mulai seneni wong-wong aku. Tugas negara re. Tugas negara apa nih? Loh, seneni RT. Terus nggo waktu aku kapan? Ya meneh sayang. Mosok sih meninggal sedino ae lho. Sedino. Sewengi. Wingi ambek wingi nane. Tak apa meneh ya. Wis tak sayang. Wis aku tak budal sih ya. Ya wis. Salim sih ya. Nyepean. Ya wis aku wis. Ya wis aku tak budal sih. Salim sih. Salim sih man. Ya apa sih wis mari salim-salim maneh. Malah rek gak oleh salim maneh. Ya wis aku tak budal. Yo. Ya apa sih yang ditinggal-tinggali tok ae. Turu ijen pale aku. Tapi ya apa? Wong tugas negara ya wis lah. Tak turu ae. Salatullah salamu ala toha rasulillah pen kok main dengan apa emang apa itu jam 09.00 iki anu wis budal apa durung iki budak diamuk nambah luar iki. Aduh, mau jangkrik apa sih rek wae joget wedene aduh. Ayo cek apa sih yo akine wae joget kok yo mesti wedene iki. Yo terus to tak gak e. Budal tak gak budal is anu war aku iki. Wallahi. Grek emang ya apa emang lagi betul nih lagi kontak ini ya boys
apa sih tak kira tuh kamu ini mengono barangin ke ngono apa ini ini takut ini rek Kan baru sono kayak gini. Terus mang dapat? mang Oh lah. aduh Aku nak ngono ya. lah apa mblayu sampe ngungsrong ngono iku Gak apa lapo. Iku malah saking ngono. Tikus lah nak oper-oper titik karepku mang. Aku nak ngono sekene. tak pikir bae lah apa mang awakmu mang bae aku mang iku mang yo diwedeni nang kono mang Budene opo war kono. Mau jam 09.00. Tahu di tahun piro ono wedenan. Ono wedenan ngomong aku tenang ae. Aku masake di oper-oper tikus malu. Mau tak oper dhewe, yang tikus oper aku. kandhane gak percaya aku mah lho diwedeni nang kono Wedene opo war aku. Kandhane kono kali diwedeni. lah gak percaya Celuk pen ngaku wis salah. dah mosok Wis salah ngaku kok sawangane. Loh, jangan. Mati lampu Marek. Udah apa sih mau dembus? wah apa Riko ngono kene ngono lho Riko iku Apa sih? lah apa lho mepet wes Oh, nembus kok opo ae ngono. Mentang-mentang marti oteni mang takon. yo koro Aku dhewe cerita iku mang kok. iya geng Oh, arek ae. Ayo kan jago wong loro ya kan ngombene kan panganane ngene iki. Oh. ayo Kopi sak gelas lah opo. celukno RT wae njalukno kopi tak gelas ngono wis Tau gak duwe pulsa Sejoinan. Pulsa tak telepon Pak RT. Opo iki? terus Wis pasrah kene ae apa cangkruan tok kene. kita apa ngono ya Iya, bisnis adem bisa. bisa adem ya orang gerges paling Riko iki Ngawur ae. Obat minum greges opo sih kono? gerges paling lah iki barange Oh, buar. Oh, kalau adem-adem namun mau tinggal itu. Tuh, caranya apa sih? Apa ya? Weden dewi kan apa sih war? Oh, apa sih war kan war? Oh, tegak dewa. Gelute kan kadek mrene. Yo. Alat dancuk. War, deno war jancuan war. Kula nuwun oh sakit tak budal ya salim sih Wis mari salim lho iki. Salim mani ta, Cak? ya Nyepean. ya wis aku wis Yo. Tutuk goyong. Wallahi. pikir manggung enggak apa Tapi kamu memang